Irem irem oh kembang popong terate bang rerayungan long ma lengkung rerayungan long ma lengkung wes semu kang mawon araras Koko Prabu piye Yayi Kresna menawi boten sisih pandulu kula menika kados wonten sawanipun pamomonging Pandhawa inggih pun Kiai Lurah Semar Badranaya, Koko Prabu. Iya. Dasar kepara nyata Yayi Kresna, mula ala becik bener luput tumuli kapijiya. Apa kang dadi kekarepane Semar Badranaya dene sowan tanpa tinimbalan menyang Praja Dwarawati. Yayi Prabu Sri Bathara Kresna. Kawula non inggih, Koko Prabu. Mengko ta dhisik Kakang Semar Badranaya padha bagya sapraptamu, Kakang. Kakang Semar Badranaya. Titis jais. Padha nitis nutulutis mblegegek ugeg-ugeg sadulita mel-mel. Inggih Den. Pikantuk berkah pangestunipun Gusti kula ingkang sinuwuning Dwarawati wilujeng lampah kula. Bekti kula katur wonten ngrasa paduka nggih Den. Iya. Kakang Semar wis tak tampa pangestuku tampanana Kakang Semar. Nggih sanget anggen kawula mundi mugi dadosna jimat
Semar Badranaya selamat satekamu. Semar Badranaya. Menika kados ndara kula ing Mandura. Ya, dasar kepara nyata. Inggih, Den. Pikantuk berkah pangestunipun Gusti kula ing Mandura, lulus raharja pisawan kula. Bekti kula katur, Den, Ndara Baladewa. Ya. Kakang Semar wis tak tampa, pangestuku tampanana. Semar. Inggih kula pundi mugi dadosna jimat. Kiai Semar padha becik sapraptamu, Kiai. Ndara kula, Ndara Samba. Wilujeng sowan kula bekti kula katur nggih, Den. Ya. Kiai Semar wis tak tampa, Kiai Semar. Kakang Semar, wonten dawuh sinuwun. Sawise satata lungguhmu, asat kang dadi kringetmu, aso kang dadi napasmu. Ora jeneng panjenengan ingsun bakal gempil kamardikan munggonmu sowan marak ngabiyantara ning ngarsaning ingsun nanging jeneng para swantan pati nimbalan madyaning stinggil binaturata projeng Ndarawati apa to kang dadi darunane Kakang Badranaya. Nggih to, Den. Menawi sampun dikeparengaken matur kula badhe matur. Sinuwun. Ya, wis tak keparengake jeneng para matur marang ngersaning ingsun. Nggih, Den. Ingkang angka sepisan sowan kula boten wonten sanes iki namung badhe tuwi kawilujenganipun ndara-ndara kula ing Dwarawati. Kula warga ing Dwarawati sentana sanak kadang pangmong mitra satanipun para kawula ing Dwarawati. Sasampunipun kula dumugi wonten ing Dwarawati rumaos bingah, rumaos bombong raos kula. Dene boten kirang setunggal menapa sami wilujeng sedayanipun mengkono Kakang Semar. Inggih. Dene tungkap ingkang angka kalih sinuwun sowan kula wonten ing negari Dwarawati menika bebasan badhe ngebun-bun enjang jejawah sonten. Ngebun-bun enjang menika tegesipun Ararawun jejawah sonten menika tegesipun udan ingkang alit naminipun gerimis. Lingganipun tembung kula menika sowan wonten negari Dwarawati badhe nyuwun cara kasaranipun malih kula sowan wonten negari Dwarawati menika namung dapur badhe ngemis sinuwun. Ning sing kula mis niku dudu wujuding Raja Brana Mas Picis sartanipun Prabiya menika babar pisan boten. Nanging menapa ingkang badhe kula suwun saking rasa paduka Gusti kula ingkang sinuwun menika boten wonten sanes. Inggih wujudipun Sekar Cangkok Wijaya Kusuma utawi Sekar Cangkok Wijaya Mulya sinuwun. Dene kagem menapa mugi paduka uningani bilih dinten samangke kelurahan Kalang Kadempel menika nembe ngalami bencana. Nembe ngalami bencana begebluk. Pagebluk. Inggih. Nembe ngalami begebluk nadyan dereng kathah pepejah namung nyatanipun menika sampun damel resahipun para RT RW dukuh lan sak panunggalanipun wonten ing kelurahan Karangkadempel menika. Pramila saking menika sinuwun saderengipun wabah menika saged sumarambah dhateng sedaya. Wonten ing Klampe Sireng wonten panggenanipun Petruk Gareng lan sak panunggalanipun lajeng kula dinten samangke kula tetegi wonten sak tengahing latar. Pikantuk sasmitaning dewa ngedumuling tanpa wujud wonten ing talingan kula saged nirmala jati temah waluya. Pagebluk itu manduk wonten ing Karangkadempel menika menawi tinumbalan utawi kula saged betasrana inggih menika wujuding Sekar Cangkok Wijaya Mulya. Jumbuh kaliyan naminipun Wijaya Mulya. Wijaya menika unggul, mulya menika sampun mestani. Pramila saking menika sinuwun menawi dipun keparengaken lan menawi paduka sinuwun kersa sabiyantu dhateng ing abdipun Badramaya.
menawi paduka kepareng sabiyantu kalian kula pun ekcing. Kepareng kula badhe nyuwun ngambil wujudipun pusaka paduka inggih Sekar Cangkuk Wijaya Kusuma utawi Sekar Cangkuk Wijaya Mulya. Cekap semanten ingkang dados aturipun ingkang abdipun Badranaya saking lepat mugi diagung pangaksama paduka. Sinuwun Prabu ing Dwarawati. Koko Prabu Baladewa, Yayi Kresna kepiye? Dereng ngantos paripurna anggenipun paduka kaliyan ingkang raying Dwarawati ngrembak babagan kawontenanipun Atmaja Paduka pun Abimanyu menika wonten dadak nglayani jujul nusuli. Mboten wonten sanes inggih namung pun Semar Badranaya ingkang pikajenganipun sowan wonten Dwarawati nedya ngampil wujuding Sekar Cangkuk Wijaya Mulya saking pemanggihipun Koko Prabu Baladewa kados pundi Koko Prabu? Yayi Kresna wonten dawuh. Ngeliki kelamun tos pira gedhening lelabuhane Semar Badranaya tumrap kadang-kadangmu Pandhawa. Lan tumrap kulawarga ing Dwarawati tak kira ora ana salahe, ora ana klerune kelamun to Yayi Kresna gelem sabiyantu marang Semar Badranaya. Turta maneh tak kira ingkang bakal nyuwun ngampil wujuding Kembang Cangkuk Wijaya Mulya iku wong kana-kana siadi wenang cubriya nanging nyatane ingkang arawuh utawa ingkang sowan ana ing Praja Dwarawati iki diawaki sairane dhewe karo Semar Badranaya. Monggo biasane Semar kuwi nek duwe gawe kae ana ing lakon Semar bangun kayangan kae. Inggih. Ora tau Semar ki ra gelem teka dhewe, mekaten. Kongkonan ming kongkonan Bagong karo Petruk. Monggo dina samengko Semar gelem rapteng dhewe menyang negara Dwarawati tak kira ora ana klerune yen to siadi sabiyantu marang apa kang dadi kersaning Semar Badranaya. Mekaten kok Prabu. Iya. Iya. Semar Badranaya wonten dawuh sinuwun. Dina samengko yen to pancen Semar Badranaya bakal mbutuhake wujuding Sekar Cangkuk Wijaya Mulya. Panjenenganing sun ora kabotan lan sartaning ora kerepotan. Mula dina samengko Semar Badranaya bakal tak kanteni jeneng para Semar Badranaya Kembang Cangkuk Wijaya Mulya. Muga-muga kanthi srana Kembang Cangkuk Wijaya Mulya besok enggal berat pagebluk ing tumanduk ana ing Karang Kadempel Semar Badranaya. Semareka den prayitna Semurireh eko balik titiyoni gondo yani Trisanya Purnama sasi gilar-gilar semedi tengahing latar Mblegegek ugek-ugek sak dulita mel-mel ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa upami Dewaji dene semanten kamiran penggalih paduka. Mboten saged dangu-dangu kula mapan wonten ing negari Dwarawati prayogi tumunten kaparingna wujuding Kembang Wijaya Mulya. Iya Kakang Semar. Mara gage waspada lan tampan ana Kembang Cangkuk Wijaya Mulya Kakang Semar Badranaya. Sampunipun Kembang Wijaya Mulya sampun kula tampi kepareng kula madal pasilan sinuwun Kresna lan sinuwun Prabu Baladewa. Ya Kakang Semar sing praetna ngati-ati aja kaya bocah cilik. Ya Semar sing praetna ngati-ati nggon nggawa Kembang Cangkuk Wijaya Mulya kuwi pusaka Ndrawati. Nggih Den. Mboten langkung ngestakaken dawuh kepareng nyuwun pamit Dewaji sing praetna ngati-ati Semar Badranaya.
Pusmentar nenggih Kyai Lurah Semar Badranaya lengser saka Stinggil Binaturata ala mampah jejogetan mandhap saking madyaning pagelaran kraton negaring Dwarawati alon-alonan saya nebih alampahnya Kyai Lurah Semar Badranaya kaya kami tenggengen nalika semana sami mapan madyaning Stinggil Binaturata Prabu Baladewa lan Prabu Kresna amung kaya pandengan netra tan kumecap kedaling lathi nalika semana ucap jroning sepi kedadak ingkang mijil saking kancing gelungipun Prabu Kresna inggih Kanjeng Kyai Senjata Cakra mbadal saka kancing gelung lumajar kapiyandeng Angkupadi Kyai Lurah Semar Badranaya Yayi Prabu Sri Bathara Kresna wonten pangendika ingkang ngandhawuh Koko Prabu lah dalah sapungkure Semar Badranaya lah kok kedadak Kanjeng Kyai Senjata Cakra metu saka kancing gelung si Yayi kaya nungka marang playune Semar Badranaya Yayi yen to pancen kaya mangkono mbok menawa ana perkara ingkang ora sabaene mbok menawa ana perkara ingkang dumadi ning Praja Dwarawati ingkang lagi kasaputing mendung peteng Yayi Kresna Koko Prabu, mbok menawi nggih kados mekaten, jernyatanipun nalikanipun ingkang rayi ngaturaken senjata utawi kembang cangkok Wijaya Mulya wonten manah ingkang mboten sekeca ugi Koko Prabu. Iya, Yayi Kresna. Yen pancen kaya mangkono, tak kira kaya wis rampung Pasewakan Agung iki. Pun Kakang ora bakal negakake marang apa kang bakal dumadi ning Praja Dwarawati. Ih, Koko Prabu, sanget panuwun kula dhateng paduka dene semanten menawa ingkang dados kawigatosanipun Koko Prabu. Iya. Setyaki sartaning Udawa, wonten dawuh Dewaji. Derekna lakunipun Kakang. Bakal tak tungka lakune Semar Badranaya. Adoh dicedhaki, cedhak didoi. Ih, boten lakune ngestakaken dawuh. Koko Prabu, menawi tetela kados semekaten mbok menawi dinten samangke sawetawis monggo kula aturi manjing jroning kedaton Kembul Bujana Ndrawina kelawan ingkang rayipun Kresna. Yayi, perkara Kembul Bujana Ndrawina iki bakal pinanggih mburi lan kuwi wektu ingkang mirunggani isih akeh. Perkara iki kudu dirampungake nganti tuntas, aja nganti ana dom sumur ping banyu. Ih, mboten langkung ngestakaken dawuh Koko Prabu. Mangke sasampunipun ingkang rayi manjing sanggar palanggatan tumunten ingkang rayi badhe tedak dateng ngamarta Koko Prabu. Iya, Yayi Kresna. Pun Kakang nggo bakal nunggu marang lakune Siadi. Kula kinten Pasewakan Agung sampun paripurna. Ing rayi nedya kundurang kedaton Kakang Pati Udawa. Wonten dawuh Dewaji. Bubarna kang padha gantung paseban Irsa Kusum kundurang kedaton. Nuwun ngestakaken dawuh.
Samba Wisnu Brata wonten dawuh Dewaji. Cawisna upacara panembah. Kanjeng Rama bakal nindakake panembah dina samengko Samba Wisnu Brata ngestuaken dawuh Dewaji. Mata wis paripurna madyaning stinggil binaturata negari Ndarawaji. Nalika semana Sang Natarsa Kundurang kedaton jelok saking dampar denta ginayap sangyaning Prabiyada manggung ngetanggung Jaka paloro-loro samya ngampil upacaraning keprabon. Banyak dalang sawunggaling kacemas dipanggo Kang Sarwa Rukma. Nalika semana yen Cinandra kaya katon ubayane Sang Nata ing Ndrawati.
Durnaina panalinganira lumajaring ratri rinenggak jangkanira kapisanan Astaga swala sila bertapa swala kimbal soma loli soma ranti. Awala. Adi Wirambana Dewa. Wonten pagetikan ngadawu Kakang Penemban Begawan Durna. Iki tak sawang saka kadowan kaya ana sowane si Semar Badranaya. Lek nyeresepan dulu kaya ana sowane para Sineman iki padha nggawa sega. Lakar kaleresan makaten Kakang Penemban. Awon saya lepat leres tu ngonten kapijiya kemawon pun Semar Badranaya. Ya. Semar Badranaya. Ana pengendikamu apa Pendhita Durna? Piye kabul kawusaranmu kowe nggonmu tak utus supaya kowe nyuwun ngambil wujuding kembang cangkok Wijaya Mulya, Semar? Blegegek sak dulita. Dina niki kula wis kelakon sowan teng negara Ndawarawati matur ngersani Sinun Prabu Kresna. Sing surasane kula nyuwun ngampil kembang cangkok Wijaya Mulya pawadan kula karang kadempel kena pagebluk. Jebul kawusanane Sinun Prabu Kresna ora prayitna utawa ilang kaprayitnane kembang cangkok Wijaya Kesuma. Dina sak mengko wis tak gegem ana tanganku wis tak gawa Pendhita Durna. Wah, beca kemayangan sing ora kangelan. Adi Wirambana Dewa. Nggih, kados pundi Kakang? Tegese kembang cangkok Wijaya Kusuma ki nek wis kecekel nang tangane awake dhewe. Kembang cangkok Wijaya Kusuma ki iso dienggo werna-werna nggo ngambani wong lara iso ngambani wong mati sing durung sadurunge temekaning pati iso urip meneh. Ora ketang tingil-tingil. Mula gedhe khasiate kembang cangkok Wijaya Mulya. Ngene. Semar, ana dawuh mau Pendhita Durna. Maragake werena marang aku wujude kembang cangkok Wijaya Mulya tak tampanane Semar Badrana. Tak aturi nampa Penemban Begawan Durna. Sing sayo sing rukun ana royong ngampun gawe Adi Wirambana Dewa. Wonten pritha dawuh Kakang Penemban Begawan Durna. Dina iki kembang cangkok Wijaya Mulya wis tak regem ana nang tanganku tegese. Durna bisa kena lara ning luputing pati. Mekaten. Iya. Sebab kembang cangkok Wijaya Mulya ki iso nguripake wong sing temekaning pati. Tegese enten dina mengko kudu dumati perang gedhe antaraning Durna karo wong-wong Ndarawati, aku wis ora gigrik wuruku salomba. Mekaten Penemban Begawan Durna. Nggih lan terus niki kula njuk kudu pripun Penemban Begawan Durna. Wis ora usah werna-werna. Kowe sing penting saiki manut karo apa sing dadi pengendikaning Begawan Durna. Nggih, ngestakaken dawuh Penemban kocap nalika semono. Sambet carya sing ajeng nalikanipun senjata cakra milar saking kancing gelengipun Prabu Sri Bathara Kresna. Dupi sumerep
kawontenan iki mboten sak mesinipun tumuli cumlorot nenggih Kanjeng Kyai Senjata Cakra Anrajang Kyai Lurah Semar Badranaya Badar jatining wujud Lurah Togok Jatugara. Wah, kandak blekutuk monyor-monyor soalé gembal somolole somorante. Kowe kenang apa? Kowe kenang apa, Semar? Semar-semar pripun? Wah, lah ora ngerti. Sangkan paraning dumadi lah kok kaya disamber gelap cengel kula. Uyung-uyung. Jebul senjata cakra sing ngenani kula. Untung kula niku nek ora ana turunan dewa rak pun mati niki wau. Ada apa nih? Ada apa kuwi bilung malah werna-werna kakane rekoso ngono kok. Ayo wong ki rek mengkari ngunduh waing pakarti to, Gak. Kowe iki ya ngapa, Tam? Lah wong kowe iki wis penak-penak lah kaya dadak gelem didandani dadi Semar. Ngono? Gelem didandani dadi Semar terus kon nglembut apa kuwi? Kembang Cangkok Wijaya Mulya. Nah, senjata cakra ki padake senjata mbyeh-mbyeh. Senjata cakra ki arep kuwi benda mati ning asine urip ega. Ngerti sak terane sing nggawa senjata cakra kok craka. Ngerti nek sing nggawa senjata cakra ki jan-jane trubusing mungsuh mula banjur senjata cakra mak brudut metu ngantil cengelmu. Oh, yung. Kuwi durung, Gak, kuwi durung. Ngati-ati sing jenenge hukum karma. Wes. Kowe anggere kena hukum, wong ki anggere sok seneng kokean alasan, ngene. Wis ora bakal digugungu wong kowe, Gak. Pisan ngapusi ambek kowe gering. Ngono. Kowe arep gering nganti gulung komeng wis ora ana wong percaya. Oh, aku ku masuk angin tenan kok. Waduh, ora percaya ku. Aku ku mriyang tenan. Wah. Mriyang ae nek nang ngarepan iki tak gejlik cengele. Mbok disengkake sisan. Uyung-uyung, niku kula kedah kados pundi penembahan Begawan Durna. Wah, kandak blekuduk manyar-manyar soal kimbal semar kata, Gak. Wonten dawuh. Kowe sumingkira nang mburi kana. Kowe sumingkira nang mburi kana ndak kowe kesanja baya. Ngestu aku dawuh penembahan Begawan Durna. Baladewa Narpati setiti nenggalanira pamuk nyeti kang bala langkung tresnanira marang Dyah Panon Jinawi. Oh, Menika kados dene Sina Prabu ing Mandura, Sina Prabu Baladewa. Bapa Penembahan Begawan Durna. Inggih, Nger. Kula ing bapa ing saka 5 Penembahan Begawan Durna. Nggih. Bapa Begawan Wonten dawuh, Nger.
dinten samangke kula waspadakaken saking katebian. Pancenipun kula linggar saking Pasewakan Agung dinten samangke kula ngulati dhateng lampahipun pun Semar Badranaya. Kula ngulati Semar Badranaya ing sampun mbeta wujuding kembang Wijaya Kusuma. Kula waspadakaken saking katebian Semar Badranaya pinanggih kalian Bapa Pendeta Durna. Leres menapa boten? Kandak blegudeg manyar-manyar sale kimbal sumarante semalole. Inggih nggih panjenenganipun Semar Badranaya pinanggihan kalian ngenging Bapa ing Saka Lima. Lajeng kula waspadakaken Semar Badranaya maringaken wujuding kembang cangkok Wijaya Mulya dhateng Bapa Durna. Leres menapa boten? Ngaku napa mboten Adi Wirambana Dewa. Monggo Kakang Penemban. Inggih nggih lekar kaleresan. Pancenipun leres Semar Badranaya maringaken wujudipun kembang cangkok Wijaya Kusuma dhateng Penemban Begawan Durna Dasat kula. Nggih. Kalih perkawis menika sampun panjenengan akeni piyambak. Inggih kula akeni nggih. Mongko nyatanipun nalikanipun Semar Badranaya nembung kalian penyanyi Kresna. Karang kadempel kenging pagebluk mayangkara. Iso jati temah mulya kalamun ta Semar Badranaya bisa gawa bali wujude kembang cangkok Wijaya Mulya nanging kok tundhone diwenehi karo Bapa Pendeta Durna. Ajeng mangke napa? Ajeng mangke napa Bapa Durna? Nggih kula nggih tuwen-tuwen mawon. Kula nggih tuwen-tuwen. Dadi Semar niki wau kula opahi, ngoten. Pun kula upahi supaya bisa nglebet wujuding kembang cangkok Wijaya Mulya. Sebab estunipun ingkang nandhang pagebluk mayangkara menika mboten kok karang kadempel nanging negari Ngastina nggih. Negari Ngastina menika kathah pepejah esuk lara sore tumekaning pati, sore lara esuk mlebu ICU. Niku kathah kawula Ngastina. Mila lajeng kula utusanipun Semar Badranaya supados nyuwun ngambil wujudipun kesekar cangkok Wijaya Mulya. Kenging menapa boten Bapa Durna piyambak ingkang ngadhep Yayi Kresna. Kenging menapa boten Bapa Durna piyambak ingkang ngadhep Yayi Kresna nyuwun kampil wujuding kembang cangkok Wijaya Mulya. Panjenengan tiyang sepuh. Panjenengan menika tiyang sepuh menawi to pancenipun leres negari Ngastina kenging pagebluk kula kinten Yayi Kresna nggih boten badhe mingkuh saking kesaguhan mesti dipun biyantu. Nggih. Namung panjenengan ugi mangertos bilih Ndrawati menika wonten Setyaki. Ya. Setyaki menika menawi kepethuk kula kok kaya kepethuk yange. Ngaten. Menawi kula ingkang sowan dhateng Sin Prabu Bathara Kresna mesti Setyaki mboten maringaken ingkang mboten narimaken ayo kula nyuwun ngambil wujudipun kembang cangkok Wijaya Mulya. Sampun. Sak menika ngaten kemawon. Supados perkawis menika enggal rampung supados boten kepanjang-panjang perkawisipun. Monggo kula suwun sekar cangkok Wijaya Mulya wangsulna dhateng astanipun Yayi Kresna. Monggo. Kula aturi panjenengan mangsulaken wujudipun kembang cangkok Wijaya Mulya dhateng Yayi Kresna. Pripun Adi Wirambana? Monggo kemawon. Monggo kemawon. Kakang Penemban Begawan Durna. Ingkang baken kula wonten wingking panjenengan. Menawi wonten menapa-menapanipun mangke kula ingkang abdipun Wirambana Dewa ingkang sagah ngrampungi gawe. Angger Prabu Baladewa. Kados pundi? Nyuwun mangapunten, Ger. Menawi dinten samangke kula sampun bulat ing tekad sampun madhep mantep kula mboten badhe mangsulaken wujudipun kembang cangkep Wijaya Kusuma menawi dereng ngantos kula wangsul dhateng negari Ngastina nyaosaken dhateng Angger Prabu Duryudana. Bapa Durna. Wonten dawuh. Saderengipun kula ngatikalaken kamurkan kula. Monggo kula aturi bangsulaken kembang cangkep Wijaya Kusuma. Mboten, Ger. Bapa Durna. Wonten dawuh. Yen pancen panjenengan ra gelem balekake kembang cangkok Wijaya Kusuma. Dina niki yen to ngono kamurkaning Baladewa yen nganti Baladewa muring, yen nganti Baladewa tegel mara tangan marang Begawan Penemban Begawan Durna. Aja nganti disalahke Baladewa. Yayi Prabu Wirandana Dewa. Kula piyambak Kakang Penemban Begawan Durna.